Kanggone daerah sak kiwa tengene Blora. Jeneng Pak Basri, guru MTS Jepon sing uga mubalik, wis ora asing meneh. Kerep oleh panggilan ngisi pengajian, wiwit saka sak pasaran bayi, selapanan bayi, sunatan, mantenan, utawa saka sawijining instansi lan organisasi. Mula yen dong sasi-sasi ungsume wong duwe gawe, prasasat ora tau prai. Kadang sedina sewengi malah bisa nimbal kaping 4. Ora trima meng lumayan asile, nanging bisa ngluwihi bayarane saka anggone dadi PNS. Lah piye? Olahe padha ngamplopi 100 munggah. Ana sing 200, 250, 300, 400, malah ana uga sing 500 barang. Kula nuwun. Keprungu wong uluk salam. Pas Pak Basri bar salam salat maghrib. Pak Basri ngraita, kuwi mesti tamu arep ngongkon ngaji. Muga-muga bisa nglakoni. Ora pas dumpyuk karo wong sing wis panjer rembug disikan. Karo upamane dumpyuk mendah mesakake, tiwas adoh-adoh diparani ora bisa nglakoni. Ngono batine Pak Basri karo mbalekake tas bae sing arep kanggo wiritan. Gandeng ana tamu sing kudu dipethuki dhisik. Pak Basri metu saka kamar sholatan, bablas neng ruang tamu. Diwaspadakake kok kayane durung kenal. Priyayine gagah pideksa, brengosen, jenggote sak jambaan. Wonge wis lungguh, mesem njur mantuk. Kiai niku tamune panci nggih kathah ingkang dereng ditepungi. Kaya-kaya tamu kuwi mangsuli pitakone Pak Basri ing atine. Banjur nyalami Pak Basri. Sondong saking Wat Bakah. Pak Basri jengkerutake alise. Wat Bakah isya sing ngendi kuwi? Wat Bakah niku bawah Japah, Pak. Mpun, mangke kula papak ten Protigan Padaan. Mangke rumiyin, kok ujug-ujug jenengan ajeng mapak kula ten Protigan niku? Kula niku ajeng jenengan napakake. Pak Basri mesem munggel tembunge tamune sing jenenge Sondong. Masya Allah, kula supe, Pak. Nggih menika ngeten. Sowan kula mriki niku wau, kula dipun utus kalian Pak Bayan benjang malam Selasa Kliwon. Panjenengan kapureh ngaos wonten mriko. Pak Bayan mantu. Lah, rak ngeten. Ning napa Selasa Kliwon selapan dinten malih? Takone Pak Basri. Merga biasane tamu-tamu sing ngutus ngaji paling ora sesasi apa selapan dina wis ngabari. Njur Pak Basri nyawangi tanggalan sing cementel. Oh mboten, Pak, genjing Selasa Kliwon caket niki. Pak Basri kaget, kok ndadak. Njur cepet-cepet niliki tanggalan. Untung wae sok malam Selasa Kliwon kok pas kosong. Yo bejamu. Pas kosong toh, Pak? Enggih, bejane jenengan. Upami mboten kosong, nggih kula meksa jenengan. Pokoke malam Selasa Kliwon jenengan kedah ngaos ten mriko. Upami sagete jenengan tengah wengi, kula nggih sagah muruki lan ngeterke kondur. Nuwun sewu, dadakan. Larene empun meteng gedhe. Loh, Pak Basri njulo mendulu. Nyuwun pangapunten lho, Pak. Jane kula wau dipenging kojah perkawis niku ning jenengan kersa nggih, Pak. Sondong ketara wedi. Pak Basri mesakake. Banjur nyanggupi. Layak kok kesusunan. Lah wong sing dimantokake wis njendil. Ngono batine Pak Basri.
Bu Basri metu nggawa baki. Teh 2 gelas disuguhake. Monggo dipun unjuk, Pak. Kendel-kendelan. Nggih anget-anget. Pak Basri tawa tamune. Karo nyontoni nyeruput sak seruputan. Sing dicontoni niru. Ning embuh saka pangrasane Pak Basri, tamune siji iki kok beda karo tamu-tamu liyane. Nggawa perbawa kinacek kawit nemoni mau. Kaya-kaya Pak Basri ngadepi bab sing kurang beres. Kawit mau rasane wis pating pengkorok, pating prinding. Sidane pas wektu sing wis disepakati lelorone. Pak Basri budal saka omah bubar maghrib, numpak Supra. Rencanane Suprane ditinggal neng protelon padaan. Jur saka kono, Pak Basri mbonceng sing sanggup mapak lan ngeterake tekan nggone Pak Bayan sing duwe gawe mantu. Ora nganti sak jam wis tekan desa padaan. Senajan Pak Basri kudu takon-takon ing dalan-dalan sing diliwati. Saben ana wong grombol-grombol. Ing sawijining protelon ana Honda 29 mandeg dijagrak ditunggoni wong lanang siji. Pak Basri ora pangling. Kuwi wong wingi kae kongkonane Pak Bayan. Pak Basri ngerem Suprane. Titipke tenetan mriko mawon, Pak. Tenggene kanca kula. Sondong netater sepeda motore. Ditumpaki ngetan. Pak Basri ngetut mburine. Kira-kira mung 100 meteran wis tekan omahe kancane Sondong sing dititipi montore Pak Basri. Jur saka kono Pak Basri mbonceng Sondong. Kuwi jebule montore Sondong najan montor tuwa, tumpakane isih kepinuk kaya Supra wae. Sip-sip nggih, Pak. Tumpakane kerumat kok, Pak. Boten barang, boten tiang. Nek terawat nggih sip. Sondong guyu, tangane nyablek pupune Pak Basri. Sing dicablek gremeng-gremeng batine. Kok nyablek-nyablek barang. Ning bareng dipikir-pikir, mbok menawa ngajak ngraketake. Seh tebih nggih, Pak. Takone Pak Basri ngetapel ing mburine Sondong sing bandengake sepeda motore. Pak Basri saya gumun karo sepeda motore Sondong sing playune ngungkuli sepeda motor anyar. Angin semriwing neraki kuping lan rambut. Wah, karo dalane kok ya apik timen. Kawit mau kok durung tau jeglong utawa ngrunjal. Kantun caket mawon kok, Pak. Lah nika rak nggih. Ampun ketinggal keng mriki. Pak Basri ngwasi sing dituduhi Sondong. Sawijining panggonan ketara padang-padang sunare ambyar. Banjur Pak Basri krungu lagu-lagu qasidahan. Saya suwe, saya cetha. Sauntara sepeda motore Sondong terus wae anggone mlayu. Ngliwati omah-omah sing pating jenggelek ing kiwa tengene dalan. Ning omah-omah pinggir dalan kuwi kok petengan. Wo, durung ana listrik mlebu rene bae. Panci mriki dereng enten listrik kok, Pak. Wilane griya-griya nggih sami petengan. Lah sing marahi putrane Pak Bayan meteng riyen nggih perkawis petengan iki. Weruh-weruh sepeda motor mandeg. Wis tekan nggone nganti ra krasa Pak Basri. Pak Basri banjur mudhun. Sondong jagrak sepeda motore. Terus Pak Basri direke mlebu nang nggone Pak Bayan. Kaya lumrahe ing panggonan liyane. Para tamune Pak Bayan padha ngadeg kaya disiapake. Nyalami lan ngambung tangane Pak Basri urut siji mbaka siji. Ya kaya ngene iki. Biasane ing sekolahan padha dikrepyaki kancane. Ning kok tangane wong-wong sing nyalami beda karo biasane. Rumangsane kaya akeh wulune. Nalika Pak Basri arep nyoba ngwasi tangan sing padha nyalami, dadak atine menggak. Mula ya ora sida. Ning Pak Basri bisa ngrasakake pancen tangane wong-wong kuwi padha wulunan kabeh. Pak Basri dilungguhake panggonan istimewa sing sajake wis disiapake.
Menika Pak Inggi utawa Pak Lurah, Kojai Sondong karo nuduhake wong sing lungguh ing panggonan cerake Pak Basri. Pak Basri banjur ngatungake tangane, salaman. Sampun pinten periode ngasta lurah mriki, Pak? Takone Pak Basri sakwise lungguh jejer. Wah, menawi rakyat kula kajenge nggih mboten usah periode-periodenan, langsung mawon selamine. Loh, Pak Basri ndomblong. Kok aneh? Lurah saiki aturane rak 8 taun. Yen ping pindho kan 16 taun. Banjur yen bar ping pindho wis rampung. Malah perda sing anyar. Lurah kuwi mung 5 taun. Batine Pak Basri usrek. Untung wae Pranatacara enggal buka acara. Pak Basri meneng ngrungokake urut-urutane acara. Katone lurah ya seneng meneng. Pak Basri dhewe rasane kok ya wegah omongan. Mongko biasane ora kaya ngono. Luweh-luweh yen cerak Pak Lurah kaya iki. Urut-urutane acara ya biasa wae. Sepisan kumandange ayat-ayat suci Al-Qur'an. Sing maca biyuh, suarane jos. Miturut analisane Pak Basri, wonge uga ayu. Lagi iki Pak Basri ngrasa eram. Tenan. Upama ora menganggo cara santri, Pak Basri yakin mesti ayune. Liyane ayu uga duwe wibawa gedhe. Waktu maca cep klakep ora ana swara kemresek. Apa maneh kok nganti ana wong ngomong. Nganti anggone maca rampung, wong-wong ora ana sing cemuwit. Rampung acara kumandangi ayat-ayat suci. Banjur diterusake urutane. Wakil saka sing duwe gawe. Mahargya rawuhe para tamu. Banjur Pak Lurah lan acara inti. Ya kuwi mahfidoh kasanah dening Kiai Basri. Pak Basri maju ing panggung, sinambi menakake kupluke sing rasane miring. Uluk salame diwangsuli serempak bareng. Wong semono muni kabeh. Rasane wis marem. Dadi ora usah baleni meneh kaya biasane sing wis kelakon ing endi-endi. Sajake sing padha rawuh, cukup responsif lan gampang guyu kekel. Guyonan sing ora pati lucu ning ing panggonan sing wonge mbludak kuwi wis bisa gawe guyu gergeran. Apa maneh yen lelucone ditingkatake, sangsaya oleh padha guyu kemekelen. Pak Basri luwih semangat. Dheweke mesthekake bengi iki ing panggonan iki oleh ngaji berhasil. Nanging lagi semangat-semangate, lagi gayeng-gayenge. Dumadakan saka omah sisi jero. Sondong merepeki Pak Basri. Wose Pak Basri dikon ngwisi anggone ngaji. Mergo ngantene arep babaran. Pak Basri ndomblong. Ning terus wae digelandang Sondong. Nggo, terus mawon kula derekke teng titipan sepeda motore jenengan wau. Niki saking Pak Bayan. Pak Bayan matur nuwun. Sondong masrake amplop marang Pak Basri. Pak Basri tido-tido. Ditampa apa ora? Soale durung rampung. Karo meneh sing duwe gawe ketaman repot. Sondong sing ora sabar. Gandeng amplope ora ndang ditampa Pak Basri. Sondong banjur mlesekake amplop ing jero sak jase Pak Basri. Terus wae Pak Basri dituntun metu dening Sondong. Terus dibonceng geblas nerabas petenge wengi. Ampun nggih Pak, niku sepedane. Ampun kan kula ngetokake sing gadah griya. Sondong nudingi suprane Pak Basri sing wis dijagrak ning emperan sakwijining omah. Omahe isih tutupan. Lah kok Sondong bisa ngongkon sing di omah? Ah, kayak kepiye? Keprungu suarane Honda swidak songo digas. Bar kuwi terus makpet peteng dedet ora ana omah. Sing ana mung alas jati sing isih durung dijarah. Sepeda motore nang ngisor wit jati cerak selit utawa dalan setapak ing alas. Pak Basri istighfar bola-bali. Let sedhela ana celorot-celorote baterai sing suwe-suwe so cerak. Lho, wong loro mlaku renteng-renteng kaget. Weruh Pak Basri
karo sepeda montore. "Kok ten mriki? Jenengan sinten, Pak?" takone wong nggawa baterai sing ngakune wong Pandaan arep kemit telo ing pinggir alas iki. Banjur Pak Basri nyritakake lelakone nganti kedarang-darang tekan kono ing wayah bengi pisan. "Wah, jenengan dipaeka demit, Pak." "Demit? Ndak demit? Demit kok bisa ngaji?" ngono pitakon batine Pak Basri. Sidane wong loro kuwi ngeterake Pak Basri nganti tekan ratan sing bisa ditumpaki sepeda motor. Pak Basri matur nuwun, terus ngeblas mulih. Sepi, sak dalan-dalan sepi, ya sepi wae. Wong wis lingsir wengi. Nalika tekan omah, Pak Basri ndeleng jam. Senajan jam kuwi mau mula ngleker ing tangane, kok ya lagi kelingan pas tekan ngomah. Wis jam 2:30. Suwe banget, layak mantene nganti kebrojolan. Banjur Pak Basri dudut amplop saka sak jase. Dibuka, dihitung duwite. Lembaran ewone 5. Lembaran 500-an 5. Kabeh 7.500. Duit disimpen. "Demit, demit kok duwe duit?" Pak Basri ngleges. "Duit saka ngendi?" Esuke nalika Rino ditiliki, nyatane duite isih wutuh. Esuke ditiliki meneh, ya isih wutuh. Nganti sprene ya isih wutuh. Sing kepengin pirsa bisa, nanging ora pareng njupuk gambare.